spesial ki yo, Gon. Heeh. Biasane lek melu jarang liyane no. Bar mingguan muni langsung mulih terus. Oh, ngono. Nek untuk awake dhewe dan duwe Jolaras Indonesia, dhek gelem nganti rampunge goro-goro. Ini adalah hal yang sangat luar biasa. Katresnane Niken Salindri yang kanca-kanca duwe Jolaras Indonesia. Rasa tresna ya. Kaya ngono ya, kaya ngono. Ketemu neh karo Niken kapan? Jane tanggal 29 ning Niken ra iso. Wah, Niken ra iso. 29, heeh. Terus diundur tanggal 30 terus. Wah, ya. Terus mengko ketemu Niken meneh tanggal 9 Desember. Wah, ya nang Kediri. Heeh, nang Kediri. Ya. Yo, Ken. Selamat pagi, Sayu. Pagi, Pak. Wis ngantuk, Pak? Dereng. Oh, dereng. Sajane karo ibumu ngrumpi ngomongnya apa? Napa? Ngomongnya apa? Ngomongnya niki lho, Pak. Apa? Makasih Allah panitia jam sip tenan dina iki, Pak. Ngomong sih perkara apa? Mata saya itu jadi melek-melek ini, Pak. Gara-gara gitu, Pak. Enek pentol, enek kotaan, enek sego botok, terus enek jeruk, anggur, susu. Terus diparingi kerupuk, terus jangan lengkap Pak sajane Pak. Nah, kuwi sing jenenge gupuh lungguh karo suguh ki ditindakne karo bendane Pak Dianto Pite. Ya. Iya, makanya. Nah, terima kasih ya untuk Pak Dianto. Monggo dalam rangka panganan, ngombe, gitu, konsumsi rokok. Kuwi nggih ngopeni awake dhewe ki entake akeh banget lho, Kan. Nggih, leres. Monggo nalika jaman ngejot Bapak, kuwi ora diperhitungkan. Lah, saupamane sesuk bar wayangan aku ditimbali karo Pak Dianto, Mas Kangkok, niki gandeng wayangane rampung, nuwun sewu nggo itung-itungan malih. Niki nggih rokoke kanca sampeyan sing cacah wonten 50 sementen, nggih wedang sementen, mangan sementen, jajan sementen, nuwun sewu duwite panjenengan kula suda sementen, nggih konsumsi. Ngono iki lek tegel apa-apa lho kan ngono kuwi. Lek tegel apa-apa. Lah, mosok nggih ngoten, Pak. Ya ora. Mergo apa? Penjane Pak Dianto iku lungguhe dadi wong Jawa. Jawa, wong Jawa kuwi nek ketekan daya gupuh lungguh karo suguh, ya kan? Leres. Ora lu Kak bakale Kebak. ya. Aja nanti wong Jawa kaya perhitungan kayak wong Cina ya, Pak. Betul. Wong Jawa jangan ninggalke Jawane ngene ya. Nembang apa nduk, Kang? Napa, Pak? Nembang apa? Jenengan serke napa, Pak? Lek ular kambang iso. Ya. Jineman iso. Iso to? Apa to jenenge? Nah, ya pengendange Pak Kangko wedok. Nggih. Nah, iki penjarane Pak Dalang Simon. Nggih. Seragen. Kelingan karo Pak Simon to? Kula. Lho tau dijog karo Pak Simon. Pak Simon iki. Kowe tak hapusi lho. Pak Simon lho. Oh, jenengan ta, Pak? Nggih, Pak. Pak Simon kuwi dalang nang Sragen kowe tak hapusi sing dalang aku nduk, jebule sing dalang Pak Simon. Ya coba. Jineman apa nduk? Ular kambang. Jenengan ular kambang. Ular kambang biasa ulere kaya ngomong siap ya. Nah, kok nek apik iki ana dhuwit 200 saka Bulis Maksum Look Angelia. Nah ya. Ya. Ya nduk. Kan ularmu kaya apa? Telunjur, Pak. Lunyur-lunyur. Nano. Nah. Ya. Ular kambang satitae lana Saya
Kendangane barang ya bakoh ya rusa. Iki lho, Ken. Iya, Pak. Talentane Jujo Laras kaya ngono kuwi. Dadi apa-apa ki serba bisa. Kemo sinden ya iso joget. Yoga lanang lanang wedok. Iya. Sapa jenenge? Harane. Golek omik ya, golek omik. Kowe kok iso mendang kaya ngono apike kaya ngono kuwi? Tangane kuwi mok susuk apa piye? Nggih Pak Dalang. Mboten, Pak. Mboten nggih. Mboten. Ora panas to ngeplak kendang. Mboten. Monggo bapak ki ngeplak kendang suwen niku kepanasan. Pakmu jane bapak ki banter suwi-suwi alon-alon niku. Tanganku ki ora iso awet kaya tangane sampean. Beda lek ngeplak bokonge Buduwi, ya kuwi. Tegel. Ya ini kok wis sangi. Ayo, ya ini kok wis masak. Ayo, ya ini kok wis cetek geni. Bake para tuaku. Kowe mulai ngendang wis umur pira, Nduk? Haryono. Anu Harani. Gawe kelas 3 SD, Pak. Kelas 3 SD pun ngendang. Pak Yon. Pak Haryono, aja ngopi to. Golek kowe Pak Yon. Piye pendapatmu tentang pengendang wedok siji iki lho? Iya, Pak Yon. Fenomenal. Luar biasa, Mas. Luar biasa nih, berarti ngono apa? Nggih biasa di luar. Tegesane wong penjobo niku sinau kendang niku wau. Oh. Awak dhewe selaku dadi wong tuwek-tuwek marep ya, Pak Yon ya. Marem lho kan tundungane. Dungane piye? Nggih muga-muga cita-citanipun saged tercapai kan ngoten. Cita-citane apa to? Pengen apa to? Rabi niki, rabi. Mboten. Oh, mboten to. Mboten. Saiki wis kuliah wis lulus urung to? Dereng semester 7, Pak. Oh, semester 7. Nggih. 7 muga-muga entuk pitulungane Gusti nggih. Anu dititipne Pak Don niki mawon titipne. Ditene piye maksudnya? Maksudnya nggih kersanipun dipun didik kersane lare menika saged tercapai menapa cita-citanipun. Wong dosene ya Pak Dodo kuwi ya. Nggih. Dosene ya sing ndang kuwi ya. Nggih, Pak. Pak Dodo kuwi lek nang kelasno lek mulang no galak ora? Galak banget, Pak. Oh, galake piye? Anu, Pak. Nggih, Pak, ulatane mboten penak, Pak. Kuwi berarti kok omah kerah karo bojone ngono kuwi. Mboten ngertos juga, Pak. Mulai ngajari ngendang awakmu sing ngajari ngendang ya Pak Dodo kuwi to? Nggih, Pak. Oh, lek ngajari ngendang kok mburi kok ngarep. Tangane cekel kok ya. Je. Belum. Lek ngajari ngendang kok mburimu kok pangarepmu. Ya sama. Ditakoni tenang kok. Ya Pak sama. Dodo kan saged bolak-balik. Sakit bola-balik berarti kok ngarepmu. Oh. Wah, tak dadi bola-balik gelem to bae. Maksudnya ngendange niki. Lah iya kendangi. Lah nggih. Lah iya, lha masamu apa? Nggih, mboten. Lho berarti piye aku ngomongane kendang kok mau? Sing pikirane kotor ki awakmu kuwi aku ngomong kendang lho. Nggih, Pak, ampun. Iya. Kerasan yo melu dijelas sing Indonesia. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Saman bareng bis Amor Yoga apa bareng Heis Amor Sinden? Bareng bis, Pak. Bareng bis. Kok ora bareng Heis napa? Heis iki gone wong wedok-wedok. Lah kowe malah bareng gene wong lanang-lanang. Disutat niku, Mbak, niku lho, Pak. Oh dicutak. Oh lek ngono ki lek segampang loro ati kok sinden kalah saingan yo ngono kuwi modele. Iya. Saya nggih Pak Yan nggih. Pangkat aja omong ya. Nggih saepe. Saya iki wae. Sae turape. Wah. Apa? Ayo batu ki ayo kan. Iya. Lah kok apa-apa. Sak liyane ngendang sing mau kuasai apa? Hal.
Saliyane ngendang. Dalang. Liyane bunang. Dalang saged mboten? Sakit. Dalang iso ora? Dereng Mbak, dereng belajar. Suluk-sulukno ora iso? Mboten Mbak. Terus sekali-kali ketekno sulukmu. Jadi iso kabeh dipelajari kabeh lho ben multi talenta. Suarane Ya, jek. ya kok. Siloke jek cilik. Jumbuyak-guyu nyawang jombe. Kan. Ben pacare jombe iki lho sing gendar lho pacare. Ben. Masa to, Pak? Heeh. Pak rumah saku ya Mbak Cempe kabeh krune DLI dipacari wae. Ah iya, Pe, coba. Ono ya, Pe. Di lokne ini kan bener ora? Golek me, disauri. Dari bisu lho. Ah, Mboten Dik, gosip. oh kok sih. Wis sing tenan mah karo Ardi tok. Kayak iki kan. Jare Ardi, jadi kowe iki turane compenge jarene ngono. Iya. Orang-orang tahu dia apa-apa. Air. Meskipun kamu tidak bersamaku, kamu memilih bersamanya. Terima kasih, kamu sudah pernah di atasku. Ngomong kamu lho. Di atas doaku, Aku Pak. mek maksudnya toh. Di atas doaku. Di atas doamu. Nek kowe ora keloro-loro atimu to, mergo apa? Ardi iki mripate ora beneran milih ikan wis pas. Lha Biyen gak ngono kuwi. Nangis bentuk skip. sapa? Ardi Saurunge ikan mlebu ra ngono kuwi ya Pak kowe. ora. Piye dhisik saurunge ikan mlebu piye karo kowe piye? Biyen aku bareng bis Heeh. digerayai kombune. Iya toh Mas. Madep aku. Mana? Ya wila kapan wila? Ya saiki sono sing ayu biyen yo. Yen yo ayu wae. Enggak, Pak, aku enggak mau membuka masa lalu. Yo alah. Piye Iya. Pak sir. Itu wae. Iya. Itu. Kanca-kanca tepuk tangan buat Bu Angelia Maharani. Aneh-aneh ya kok kanca-kancane awake dhewe. Aneh-aneh. Kok ndelalah ya terus. Ndelalah piye? Awake dhewe dhisik ya duwe pembunan penerus wedok ya duwe dhisik. Oh, ngono. Terus gue saking nganti parane wis ganti Angelia. Wah, iya. Heeh. Kowe isi Surakarta ki ora bakal kelangan sumber-sumber utawa bibit-bibit unggul. Oh, ngono. Ayo penting do legit. Wah, lagi. Ya. Do legit arep nembang apa sing halus-halus do. Engko saurune diadakan. Ayo. Anu ning kono sih. Sama jeneng Angelia. Ayo, nembang apa do? Aku ora ngarani sing paling mok senengi sing kira-kira sing ngendang iki iso. Apa nduk, Dik? Langkah mawon ya Pak. Langgam oke. Ya. Pelak nomor 1. Pelak, Dik. Memintaku ya kena.
Ya minta wangono bintang. Ya kena. Apa dulu? Lagi. Ayo, diseke. Slendro mawon, Pak. Wah, slendro ya. Napa? Slendro napa? Langgane napa? Podang kuning. Wah, podang kuning. Nggih. Nek ngono karo ngadeg nek podang kuning. Ya. Banggane dadi wong tuane ya terus nek duwe anak-anak sing duwe talenta, sing duwe kebisan. Heeh. Aku ki dadi wong tuwa. Wah, lek hubungah ora karo karuan. Anakku karo anake Budu Wiwi sing barep kuwi wis mayang utawa wis ndalang ra ketang awan. Oh ngono. Ya. Adike wedok si Tata kae wis lomba macapat menang, lomba nari yo menang. Ulung sing adika. Oh ngono. Lah iya. Pantes iki keblok rada saka wite kok terus. Lah iya, ya. Ya. Iki bapakne mboten Mbok Jayu. Langsung langga mau. Oh, langsung. Oh nggih. Wah. Nah. Ya. Nah. Ini sesuk sampean mlebu sekolah lagi. Besok libur, Pak. Loh, sesuk Kemis. Nggih, gurune gerak jalan, Pak. Sik, gerak jalan iki dalam rangka apa? Hari guru, Pak. Oh, sesuk hari guru to? Iya, Pak. Oh, alah nggih malah aku radon. Wong aku hari bapak ora ngerti. Bojoku ya ora selamat hari bapakno ya ora. Ya. Masa. Oh, sesuk bener Pak, mlebu tenan. Nggih.